Kena ngabari aku nak tak gembira. Balik. Aduh. Ning akhirat ana coklat, ora ana pakcik soto babat, ora ana roti donat, apa meneh rondo lewat, ana siksa malaikat. Mengandung vitamin, Kang, kopi. Yang lagi ora nganggo pahit mbek sepet. Maksudane ya. Panas. Nak panas ngomong to bos, Bos. Jos. Mangan apa ya? Lecon. Alah, cindil meneh teko. Cocok iki. Piye piye. Aku rene main jajan. Tukoke ya. Angkat teko iki tombok tok isine aku iki. Ponane koyo ngono meni ya. Dijake lu ngombe wis. Wis pengen ngombe apa? Sudah gembira apa-apa. Nek ngombe apa terserah tukuno kabeh. Tang we gaya. Ponan tercinta. Sangat be. Om. Sangat karepmu. Sangat Om Cio. Sambil Ya. Loh, bengi-bengi kok necismen ngene iki ngopo? Nggo kacamata. Iki kacamatane wong bengkel kene. Makasih ya. Kacamatane wong bengkel kene. Aja banter-banter. Sin aku. Yesus. Ganteng ya? Wis piye? Kacamatane jembok kantongi lho. Larang. Ayo. Satu mumet meh bali ora iso. Kulikmu malah muring-muring meh bali malah ra entuk. Ya piye jane? Wes. Aku tuh duwe kabar gembira, Li. Apa? Kena ngabari aku nak tak gembira. Balik. Waduh. Aku. Iya, Re. Seneni sing duwe iki, Lek. Seneni sing duwe, Lek. Aduh, Kowe utang meneh, Lek. semi. Ki piye terus? Lu salah gesek. Caite yo kacamatane yo. Padahal mobil apik lho, kacamatane gampang uculan iki. Minggu nek kuwi. Berarti wong duwe iki belum tentu duwe ya. Iya bener. Berarti uculan ngene caite to berarti to. Caite. Kak kene aja gampang ngomong ya. Ya. Nah, piye kabar gembiraan apa iki? Nah, iki lho, ngene. Gelem rondo ora? Piye randone? Rondo. Ayu ta. Kan nek ngomong masalah ayu ki luwih kalah saka ayu. Lah terus bentuke piye? Kok melus. Seno, Hah? putih, Hah? legi, Hah? meneh nek diplekek ngono kae. Wah, Aneh bojone mbak tawak-tawakke. Gob lho. ora yo wis to. Tenane. Tenan, Mosok. tenan mumpet-mumpet wis to. Rondo. Mau meneh ngombene kopi cocok lah. Blam Lagi- blam blam lagi- blam. Larang ta? Hah? Larang ta? Ora. Murah. Ora wis to. Murah aku wani. Ya. Eh? Ya. Tadi. Kan wangi. Saya lek. Wes tuh. Iki opo iki? Iki dudu minyak wangi. Iki dudu minyak wangi. Lek iki apa? Coba. Tangan iki lho. Sanitizer. Wah, lagi bocah bodoh iki. Iki lho. Jambu, wangi tak? Ya emang wangi iki nggo penanggal corona iki lho diusep-usep ngene. Ngene? Tapi wangi kok. Enggak apa-apa, yang penting wangi. Lele. Biar Mbak Rondo. Sudah mangkat dong. Sudah mangkat. Duit. Mangkat duit ki duit sik. Alah, Nanti. apa? Wis komen ngono. Yo ra iso ngono ngene sik. Lah wingi wae urung bokeki yo. Kowean betake misi, mesti njaluk duit. Padahal bluk misimu. Kabeh iki kudu duit. Wis to, hari gini enggak pakai duit. Tapi janji, Oi. ojo ngomong duitmu. Aku tadi ganteng. Ah, ngerti aku. Ya, Ya, tenan ya. tenan. Bulikmu aja ngerti ya. Wis to. Tenan lho, aja ngerti lah. Nanti prahara rumah tangga terjadi. Ora. Hah?
Tuh cindil santai. Sesama lelaki Paham. paham ya? Paham. Oke. Ya, dang. Sesama lelaki paham. Malah dang di duit. Paham toh? Iya, paham. 50.000. Tok, nggopo setewu tok tak sama kowe lho. Setewu tok nggopo to, Le. Duit. Iki duit. Yo ngerti iki duit ngerti aku duit ngerti. Golek angel. Yo. Direwangi ngutang. Yo. Ya wis kok. Aku yo goleki yo angel. Rono Bersyukur. numpak motor. Bersyukur toh. 50.000 tok nggopo, Le. Bersyukur. Kurang. Dah. Ketok. Nangene tombok katok to, Bos. Wes, dang. No. Duit ngutang Mbak Jaluk. Bali. Wis iki otot buten. Sedang. Mana jalan? Laksanakan. Siap. Monggo. Yo. Dewe. Duwe ponakan siji kok pinter men yo. Ngerti wae lek susah kesepian. Golek sing piye sing kabeh. Kowe wae. Lumayan. Wis piye kan kok mudik kok. Sahanane wis ngene iki wis menghalalkan segala cara. Enggak apa-apa. Yang penting ada hiburan. Ayo sih. Ayo, tapi. Wah, jos. Sip. Le. Ya, iki rondone iki. Sik. Kemabuk apa ya? Lah apa meneh? Sik. Nah, kuwi kan rondo kuwi. Apa iki tape ngono kok? Ki rondo, nek ning kene jenenge rondo royal. Nah, mulane to, Le. Mbek wong wedok iki setia. Mbek bule kan ning kono setia. Napa meneh kahanane iki koyo ngene iki. Lah mau kan nawani rondo. Lah kan aku nawani niki. Rondo royal. Mbak Pusi ya. Ya ora lah. Iya. Ah, Terus sing apik ya. sing apik. Selamat. Yo. Wes. Lagi. Nah, Cantuk selingkuh. ra ento. Bisa kuwi. Matur nuwun ya aku. Oke. Wis Kasih ya, Le. Tapi aja lali duit. wis. Wes, sakit. Lara duit ora mlaku. Wis ngaku salah kondo sanyatane sekati ramong ana lambe geni sing ning ati enggal disi